ulangane ra enek. Ulangane ora enek ulangane. Nek masalah maturi iso wis karep. Yo mbok ngono piye kono kuwi ngono. Jawane jane Heru dibane maturi kan penak kangkri. Maturi mrene gonceng dal mulai. Nah, kangkri kan budal dhewe ta. Karepe dhek ngono. Ulangane iki ora enek, ulangane ngajak niku ora enek. Itu buka kowe. Sakjane kowe bukan. Oh, terus terang jam ulung. Siji nek kuwi ngono. Karepe nembung gak penak ngono ya karepmu. Ora njak tulung ngono ya karepmu kowe ngajak nih. Pas kuwi. Dadi pasrahe Pak Ndo ngono biasane yo. Yo ulangane nek ora enek. Kalau kene yo kene. Ojo ngurus kuwi ae ngono. Berarti ngene iki jebule kudu guru berarti yo. Siji wong Lah iya. Lakone yo siji. lakone yo siji lakon iki. Lakone siji. Lek kowe tekon nglakoni nek endi karo Pak Kris. Rahasia iki rahasia iki. Ora kabeh diwara-wara. Ora kabeh diwara wong ngono gak aku ngono. Mergo dhek roh awakmu ndek ngene kene kan dukune sapa dukune dan Pak Kris ngono kan. Dhek malah akhire tekon pah iki aweh tak kon ngujubne anu ya gumpus tekono dhewe kan yo bener aku Pak Kris. Kuwi ulangane kono iki ulangane siji wong kuwi. Masalah Pak Siji Kris. wong yo ora kuwi yo gak enek ngene anu iki yo gak enek ngono. Masalah Pak Kris nolak udan iki urusane Pak Kris. Kuwi barang rahasia kuwi ngono. Iki bukan rahasia buka kuwi iki ngono. Iki bukan barang rahasia iki. Ngerti apa nek ngerti lek ora. Ora coba lengi wedi kuwi. Engko ora ngerti muni ngerti lek mbok bener lengi. Wong wis sirik-sirik. Barang rahasia gitu, rahasia gitu. Ora nek dikir pamer yo gak kena ngono. Diwale-wale wong yo gak kena. Lah iya. Aku terus terang ra Iki untuk pameran iki ngono. Terus terang aku Pak Mun Pak Din gak wani nyauri mergo ora melok-melok omong. Ngono Pak Din. Nah, aku nyauri malah mau kelerok. Yes. Jelas mau ngomong Wes. barang rahasia iki, rahasia iki. Ngene lho, Pak Kris ngeman awakmu iki duwe anak duwe bojo. Lho, Nek ana apa-apane kuwi sing kena ora kowe tok. Salah bojone. Bener mana to Pak Kris ngene iki ngono. Bojone aku barang dadi sasaran kene barang iki ngono lho. Barang kono Sasarange wis ora ngerti jawane kena sasarange. Ora mau jelasne kok musuh. Duduk wong Ini duduk. Oh. Wis bosok ana apa ngerti. kuwi duduk sing membo kula mung duduk. Duduk siji nek kuwi. Kono lho demit segoro iki Pak Kris duduk ana dhewe Pak Kris demit. Cuma sekoro bidul. Itu ke paketan konto mali. Ketika Pak setan konto mali kan. Lah iya kok kayak ngomong. Karena iki didudoi ben. Duduk ana kowe kok Pak Dilala kowe juga gak ngerti kowe. Soale kowe urung digawe kowe iki ngono. Pokok intine jenenge kuwi mang. Jenenge kuwi mangun ngono. Terus jenenge Praes Meri. Ha. Apa plesetan gendong aja. Ha. Kok kelas. Florot. Kuwi sopor. Ora ngono kuwi, rungokno sing alon-alon. Alon-alon kan iki Si ono. Plesetan gondo mayit. Ora plesetan. Plah ngono. Plah. Nek paus nggo plesetan kuwi jan wis ruwet sedep lho. Mare kangkri alon-alon ngomong. Ngono kan bingung nek cepet nek ngene kan wis genah. Pleset. Apa pleset? Iya ta. Kleru. Kuwi totokan iki nyawa totokan iki. Kuwi bener kangkri karo kancane kuwi nggone dipetal-petal lho. Jarake Ora ngawur. Ora ora adoh bagi jarake preo. Kayak datang bidul. Telur no. luar kono kelihatan sawah. Sawah-sawah kono. Sawah kidul kae, Duduk. sing kidul. Duduk mburi omah iki duduk. Tanya power ngulon. Power ngulon terus bogong. Itu dia ngomong Masuri. Heeh. Kayak ngulon. Iya. Kange adoe lho kuwi. Aduh ya aduh. Heeh. Nokok sik lho Kang. Kata nokok no. Terus engko enek-enek sing nek nggone sumber kono. Heeh. Aduh men. Ya ada piye kok. Enak kumpul dari situ. Kono sing dipikir kancamu rokok entek